Iki mung nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa, sapa wae sing pasien sing ana ing Anur Surabaya kene, sing lara apa wae, sing saged apa wae kabeh paringi waras. Soale apa doktere karo pasiene ya kabeh grapyak-grapyak murah senyum gawe senengi karo pasien. Kabeh doktere pengobatane ya apik-apik, doktere ya grapyak-grapyak gawe senengi pasien. Sapa sing gawe senengi pasien ya kuwi pasien saya ayem, saya marem. Pasien sing lara apa ae waras-waras saking kersane Gusti Allah. Ning sangka sarana ning Rumah Sakit Anur Surabaya iki kabeh penyakite waras, lara apa ae waras. Budale ndek penyakit apa wae mung paring waras-waras saking kersane Gusti Allah. Amin amin ya Allah sambah sedaya. Mantep ana ing ati iki. Dadi lak kene iki wis basi pokoke mendungo kok marang Gusti Allah. Sapa wae penyakit apa wae paring waras-waras saking kersane Gusti Allah lantaran masjid nang Rumah Sakit Anur Surabaya. Amin amin ya rabbal alamin.